Miki gedheke sithik. Nggih. Jang sliramu kang dadi telenging ati. Slawas anggonku Yen wis urung ngono. iya. Rikala dina kepungkur. Ngelingono rikala dina kepungkur. Iya. Sliramu nate ngendika. Terus Tresno lair terusing rada maju ka? Ya. Nah, kono. Men pirsa kabeh, jogetmu pamerke. Ayo. Ayo. Ayo ndak sing mantep ya ndak. Ayo jogetmu sing apik no. Ngapik kula niki. Oh sing luwes ngono. Luwes kula niki pun ados Bu Vivianum Surata. Walah. Gayane. Kayak siapa? Mboten. Mboten sias, Biong. Oh. Kaya kepik ngono ya gayane. Ayo. Ayo. Ngene Wisnu terkintil-kintil. Nah iya. Iya banyak kudune karo kuwi malah iki. Wah, mboten gathuk ngomongan. Ayo, Kak. Tresno iki ora mandang sapa
nggih nonton uget-uget ning ember lho. Iya. Langsung Ayo. ya, oke. Tresno iki maramandya saya suwi tambah saya nyiksa mantan pamekaran dikek nadyan aku wamoran duwe Mat. Oh. Tak Eka, yo. Yo. ning ngendi nggonku watawate kepengin ketemu nadyan aku tak parani mung nuruti larane bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinenggal atiku aku metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kandha kandha sing ngrasa aja gawe ngati aku ora bakal kondeli kaya ngene piyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen dipisahke gawe ati sakarake nyoke mas Oh. ning ndi nggonku goleki watawate kepengin ketemu nadyan aku tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki